nggih. Nandhake aja demen budaya. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Semarang sami rawuh sembah nuwun Surita sak kanca. CFC Mbojo Pak Yasin sak rombongan nggih kepareng rawuh. Sembah nuwun saking Tuban Mas Ali nggih rawuh. Alhamdulillah. Tuban Jawa Timur rawuh. Nggih. Kok Kudus Pak Wanto Mas. Tentu kabeh do rawuh sembah nuwun. Nggih menika WMC nggih sami rawuh. Kanca-kanca WMC sembah nuwun. Mania community padha rawuh. Nggih. Bakune bengi iki ngraketke kekadangan, ngraketke rasa persatuan lan kesatuan. Nggih, Pak Igit. Nggih. Mugi-mugi warga Genuk Ungaran Barat kalian Cakraningrat sinambungang datan pedhot. Nggih. Langgeng pas Pak Lurah kula matur, nggih Pak Plontang pokoke saya akan agendakan. Nggih. Buat dilepeh sik. Ngelek permen malah keloloden nih. Citaleke sik diagendakan kali panjenenganipun Pak Lurah diusahakan cari dana untuk tahun yang akan datang dan lebih meriah. Amin. Ngoten nggih Pak Lurah nggih. Kali alang kok. Nggih. Saking Mbak Tati Titot Lovers TTL Jogja hadir ya nderek mendelok yu cangkik. Nggih, sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih, komplit Mas Yanto. Sesuk aku ya gawe logo kaya Dik Tatin nggon apa, Dik? Tatin Titot Lover. Aku ya sesuk arep gawe. Apa? PPO. Apa PPO? Penggemar Plontang OY. Kaya minyak gosok. PPO iki minyak gosok. Emak apa? Minyak gosok. Apa tau digosok nggo minyak apa? Ora anggotane PPU ya mung Kayak sing simbah. Kula kali anak kula tok. Lah ya mung Wene siji anakku wis turu ya kapiran. Nggih. Nggih menika Mbak Tatin Mbak Elisa dibantu oleh Sinden-sinden Cakraningrat. Saged Pak Igit. Saged legaten mriki mboten napa-napa. Saged. Ora kok teges ngungkurke sedulur ora. Kawontenan. Kene rada rene. Kana. Nggo kene. Lho, dirahapi. Lah wis nggo kene. Legah mriku men. But ya. Kaya antri harus ikut sembako. Nek kene kan sing cedak nek lungguh kene Mbak Tatin karo Mbak Elisa ambune wangi. Enak Bareng kula. Pak De Plontang lah ambune solar kabeh iki mong. Angge kula bar benek iki montore jenengan kok. Ayo. Nggih. Menika yang saking Blitar. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Biayane kang pundi Pak Igit? Nomor kalih saking mriku pinggir Oh, sing ngadhape Brotoseno menika. Nggih. Lah, mula kaya anakan. Nggih. Jumeneng Mbak Yosi. Moga-moga Mas. Blitar kutha cilik kang kawentar. Dalu Mbak Yosi. Dalu bujange Mbak Limbo Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sowan wonten Genuk Ungaran Barat. Alhamdulillah dipun timbali warga Genuk. Nggih, ndongake napa dhateng warga Genuk ingkang ngadani merti desa menika. Kula dongaaken mugi-mugi Genuk tansah sejahtera. Amin. Rukun selalu warganya. Amin. Tambah maju dan berkembang desanya. Amin. Piye Pak De Plontang, upama kowe duda upama Mbak Yosi iki rondo tak entuke Yosi ngono gelem ora Pak? Alah ya Allah kula jenengan jodhone kalih Pak De Plontang niki. Alah mboten mungkin nggih to. Niki kula gebrak pisan mon mati Pak niku. Dados lek kula entuk ngetenan menika, mengke lak ya aku repot. Urung ngantek seminggu dek wis mati terus aku terus dadi rondo. Aku ya moto lagi menikah seminggu terus mari ngono dadi rondo. Lah uripku dadi merana dan tidak jadi sejahtera. Wong aku ki jenenge wong omah-omah arep rabi ki kudune lak ya bahagia dan sejahtera donya akhirat. Uripku harus bermanfaat bagi keluarga. Wis, berarti ora cocok ya Pak De? Mboten cocok. Kok ora Blas. iso? Ana niki di bojo niki genep 3 dina kaya patik kaya uripe kaya kerupuk. Kok iso? Mungkret modar. Niku jelas awak kek suarane wae. Ha ketokno. Dadine nak contohne nggih, Dik Tatin karo Dik Yosi. Nggih. Didhawuhi sing kakung sendika dawuh. Nggih. Dik
gaweke unjang sik ya Mas aku njiko gelas godhog banyu. Niki. piye nek Dik sik? gaweke wedang ya aku. Gawe dhewe kono. Ketok. Asik gawe dhewe man mboten ngapot aja repot-repot. Tak cangap core. Ngeten. Malah apik lho kuwi ora rekoso lho. Aku sajet tok wong Ora ngetokke tenaga nggo jujun. tidak usah kok dadak Gelas barang. Mboten usah kula niki sembarang tak lateni wong lan sampai apapun tak lateni. Adus tak dusi. Jenengan mboten usah kuwatir wong jenenge wong tuwek. Engko lek tiba ning kamar mandi lak ya malah repot stroke gitu. Ora pareng mandi. Meneng. Tobiat aku ngomong kaya grontol utah ra kena selani. Lah Mbak Yosi saking gematine. Ah, Nek ngedusi sampean ngundang Modin. Ora ya ya sih. Ah, Tahu undang Nemoden biar bersih dari noda dan dosa. Malah dikai kembang barang ya ya. Biar wangi. Engko wong-wong lek arepe ketemu sampean, ya ampun Pak De Plontang wangi mentok ki ambune. Plontang kaya sae apa. napa sae? Sae. Do ngelem sampean. Sae Pak De Plontang sae napa mboten ibu-ibu, bapak-bapak? Sae. Menika lho Pak De Plontang sae napa sae? Sae. Monggo keinggal diberangkatke. Tindak tanah suci Mekah Medina. jenengan ling gedika antara lati karo ati ora padha. Amarga ki namung nggo acara sae nggih sae njur ki acarane blobo sak nangkatan layon. Wedi. Lho sampean lho. Kula sing mau mati ki sampeyan tak wedeni mung siji. Apa? Bener Dek Yosi mau. Piye? Didusi Modin. Sing paling wedi niku. Ka iso. Tenan samarku nak ya lah gawe dolanan kuwi ya Pak. Ya gila to, nek sing ngedusi mudine wedok lho mbok sak jege luweh. Wong edan. Lah jenengan iki wis mati apa urung? Urung. Urung ta. Lah kene kok wedi wong urung mati kok wedi sing mati-mati wis santai. Ayo. Ya ya wong mati ki santai ya. Wong ya ora bali kok ya. Nah iya to ya bahagia ning kono ya ora tau mulih kok. Mula mati nek mati kepati, mula nang kono ora bali wong nek mati kepati-pati. Andani Ya. kok. Ndang mati yo. Aja to. Mesakne. Piye to? Kok le muni mati ya cetromen po. Wong aku ya ajar golek sing empruk kok. Apa iso? Oh yo aku piye carane kok Piye ya. carane Cik? Oh, sik ini kenapa Pak? Carane Jali. piye coba? Coba jajal. Piye jajal? Oh, JE. Lah ya angel to. Piye Cik? JE kuwi. Ayo piye carane yo jenenge wong tuwa ki yo. Alah paling jenengan ya blong-blong sudah ngono. Assalamualaikum waalaikumsalam nak repot. Ketoke kok ngono. Ora ijene diancani Mbak Tatin Mbak Erisa. Lah ngono kok jodohne petetek. Wah. Metetek kuwi. Wah, iki kok ki tengah sing kaya Teletubbies ki tengah. Teletabis. Ada cilik dhewe ra kaya Ya cantiknya Indonesia, eksotisnya Nusantara, seksinya benua aja. Teletabis. Wah, tuwek dereng kok iso omongan iki lho. Ora iya. Benci aku benci. Wah, aku ki lho cantik sekali, kaya bidadari. Wah, lunane ngono aku tidak ada. Wah, enggak mau. Wis. Wis entek wis. Persis tikus mlebu got iki. Keceplung. Apik tenan. Luwih bagus timbang mau. Bagus saiki Pak Dik. nuwun sewu Pak iki tak golek sik Pak. Ketuane Apa? panitia sinten iki? Lah enten apa? Kirian tak urus iki. Ketuane Pak panitia Joko sinten? Prasetyo. Piyayine Kang Budi. Ayo ngacung. Lah meh ngopo? Keterangane piye iki, Pak? Raiku rusak ini karo ku piye? Mbok digenti rai, digenti ndas. Ganti sing apik. Digenti ndas truk. Ampun dastrek apa geden. Apa? Kacang ijo. Kok tengil-tengil. Oh, rumangsane kok seneng nak nurane wong tuwa bubrah ngene Kok iki. kene? Kok mula-mula sak kono-konone wis salah. Kok terus arep njaluk piye? Loh, nek iso ki aja dipandang fisik. Elek raine ning budi pakartine iso becik. Cek apa ya tangga elek kuwi? Elek njaba jero nek sampean iki. Rumangsane apa? Apa? Apa nih? Ya, Syukur. ani wes. Kowe ketemu musuh ngene Ani iki. wes. Habis wis. Mangsane apa ora? Ha. Terus Pak Ha. Alah wong yo ora ana apa-apane kowe kok tawake nyonyo. Kene. Apa? Apa yo namatke iki serada ya anakku. Lho kono tak kuwi. Wani kowe, wani. Wani apa piye Wani. aku? Lho, aku karo kene iki tulus lho. Tulus piye? Aku karo kene iki tulus lho. Tulus ki bojone Tatin. Lah ya tulus. Kok tulas? Wis ben wong telu sampean lenggah. Aku tak udut to. Iya, diresiki raine. Ya, panitiane piye iki? Lancang arepan. Kok langsung gini. Keterangane toh. piye iki? Tenang padake wong tipis. Nak kula kon toh. medhun isin. Iya. Padake dagelan tipis po. Lah tipis apa ora? Nemen.
Nggih. Request lagunipun sing gumyak wah nggih menika nggih. Grigis Mbak, wong telu Mbak, telu. Lagu Banyuwangen. Pak De Plunang diparingi tisu-tisu menika. Alah mboten usah. Yo elek Pak De. Oh pancen wis elek si sandene lha sing melas kudu nek panitiane. Yo dirajinke saurarane ngono. Wah, nesu apik lho kayane. Wis tuwa aja gampang nesu. Ndak ngopo Mbak Yosi? Lah niku lek terus maringo darah tinggi terus Setruk ya. setruk yo. Kandhani kok. Ya kowe disio kono. Aku arep mimi estung. Apa estung? Estung kuwi lho. Wow, ora nyandak kowe estung kowe. Ora ngerti estung apa. Ora ngerti. Nggih, ugi saking Pak Purwoko Juragan Koperasi Pangestu Rembang nyimak saking Rubut Malang. Nggih. Lagune Banyuwangi nggih Mbak Yosi, Mbak Elisa, Mbak Katin. Nah, Grigis. Nggih sembah nuwun kanca-kanca sedaya kemawon ingkang sampun kepareng rawuh, spesial kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Oh iya. Mugi kanca-kanca kadang-kadang adik-adik saking UNES. Oh iya, apa. Grigis dados. Yo.
berjoget bersama yuk, bersama cantik-cantiknya Cakraningrat. Asik. Sudah siap beraksi teman-teman? Oke, kali ini Mbak Elisa, monggo kari manisnya. Yo. Ya juga sini ya. Oke. Asik. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, kang rikawe kerseng guna. Masih bersama pengendang andal kita Mas Rangga. Bersama Yoko gantengnya Cakraningrat. Sopo iki sing arep joget ya Allah. Sopo iki sing tak tunggu. Saya ketok isin, Mbak. Saya ketok isin. Sama ya Bari ya Manu. Kita Bari kok Ayo. tahu joget. Ngisi-ngisini. Oh ngisi. Wis kulino Mbak Men. Mangga Mbak Tatin. Kari manisnya. Biar dijogeti Mas Bari. Yo karo sinden-sinden kabeh. Ayo. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, damari kombek kerseng guna. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa kerasa. Kering kesan saya suwe antara duduknya. Aku riko nangis. Apa tahan dirasakno. Iya, sama. Luar biasa Ersi. Minggir. Ora minggir tak pancal. Astagfirullah, wis minggir wis ya dipancal. Rai wis diremuk linggih, minggir. Ora minggir pancal. Mula bojone ya ora suwe. Kakling aku. Kok dadi kaya Mbah Beda Kowe ya. Kakling aku. Kok dadi beda? Malah ganteng ini. Ayo. Sesuk Ini wis loket mau loh. ngene wis sesuk ya. Iya. Dadak boros wedak. Lah rek pun niku mboten wedak kok Pak Igit. Jenengan preso wong nambal ban niku. Heeh. Ngen sing nggih muter lan tulangese. Oh, iya. Lah tak jipuki tak gawe ngeten iki. Weh, Ayo ngirit ragat. Lah ning jenengan karo aku ki ya kalah. Apa? Kula ki kalah raine menang nasib. Kok iso? Ah kula cedak Dek Elisa ditati naman jenengan arep dak. Yo dalang manggone ning kene. Nah sampean wis di bagian dhewe harus mameri. Bagianku apa? Ngelus-lus debok kuwi. Malah luwe mulus. Mulus putih, dekmu ireng ya Tin. Kaya ngerti-ngerti yo. Oh iya ora. Ora. Oh baturane joget Dek si apa? Dek Masih. Yosi mumpung asik ngene-ngene Dek Elisa kaya ngene kok mung kaya uler keket kerugat. Apa ya? Kuwi jenenge joget dalam. Alas, kok joget dalam apa ana jogete ana pira? Ana loro. Contohne? Joget luar karo joget dalam. Ah. Nek joget luar piye? Ah iki perlu dites. Yo, Ya Sek. coba iki kok. Alon-alon. Kari manis ngono joget luare ngono. Ah, ayo Mas. Kari Mas Raga. manis, kurang manis
joget luar. Asik. Oke, bisa. Yo. Wes ya wes. Oh ya wes, ono kuwi luar. Joget luar. Joget luar. Lah nek joget dalam Joget dalam ono maneh. Piye? Aku tak delok. Iya, kowe Tak sama muni ya. kowe sing nyanyi saya. Iya. Tak percaya. Aku sing nyanyi, Pak. Wah, Siapa sih? Mary. Coba Pak Sigit. Pak Coba, Sigit Pak boleh nyanyi, boleh. Silakan Pak Sigit. Ayo. Nyanyi dulu Pak Sigit. Nyanyi. Apal pora Apa? Pelek. Ayo. Gampang aja. Kencing mas. Kuwi lah kowe. Kowe Mbak Elisa sampeyan Mbak aku ora. Aku Ya, ayo. Kita perhatikan. Go apa mau? Joget dalam. joget dalam contohnya piye ya. Wah, brutune. Coba nyanyi. Kari manis, Yo, ayo. kuryang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir apa Joget iki. Kerian Pak Igit. Joget iki ngendi? Loh, jogetnya di dalam iki nang jero iki wis teng krowak ra karo-karuane. Lah, leres Pak. Oh, ra ketok ya. Ora ketok. Jenengan mboten semerep ngajenge Dik Tatin to Pak Igit. Nak semerep niki kalih. Nyek krasa apa ora joget dalam? Ya? Ora krasa nak iki mau. Takon Mas Rangga ora pati krasa ya Mas. Wong ming Mas Ranggara aku leno joget dalam mak ya. wah, Pak iki sembarang teyeng kok. Coba iki gede sing presiden iki. Oke. Yang mana? Ya lha iki Mbak Lila mumpung kanca-kancane Ya. UNES ya padha kanu ya. Oh. Sarjana anyaran iki. Iya. Cie. SPD. Weh, sepeda. SPD. Dah. SPD. Heeh. Susah penuh derita. Ngarani kok yo bener. Nah, ini iki UNES iki menelurkan banyak sinden. Wah. Sinden idol ya sing adani ya UNES. Nes. Nggih. Enggak. Kalau wingi pindah wonten TBS nggih, Pak. Nggih. Taman Budaya Sambungan. Nggih. Ya, aku ngerti wong aku mengindili kok. Sembah nuwun Pak dosen nggih rawuh ya dosen Mbak Lila nggih. Pak Gitu. dosen. Disapa dong. Sugeng dalu Om Gidung. Om wah. Kalau di sekolah di kampus juga om gitu. Iya, saking akrabnya. Oke. Kan lintas jurusan toh, Mbak. Oke, bisa, oke. Akrab ya. Menyapa nopo dateng kanca-kanca UNES Mbak Nggih, Lila. terima kasih sudah hadir, sudah napa nggih mbombong kula. Bangga kula dengan kalian semua. Oh, iya. Ojo-ojo pacare ning kene. Ada yang hadir nggak? Mboten, Pak. Lah niku sing betul kaca tinggal niku kae. Jumain. Sopo nggak? Jumain. Ora. Sembah nuwun Mas Yoga ya rawuh. Ayo, heeh. Mas Yoga Tembalang pindah ngaran kene sembah nuwun wit sore mau rawuh. Iya, aduh. Iki mau sore-sore mengki lakone mbok Bumo meleh. Hus dudu Mas aku. Yang viral ya. Request lakone Bumo iki ngono. Nggih. Iki aku Lakon larang Oh, iki lagi arep garap lakon Lesmana Mandra Kumara. Lakon. Saroja Kusuma lelakone sing bonang tangguh inspirasi. Sing bonang iki ora kayu rabi men ayem tak gaweke lakon Saroja Kusuma Lesmana. Kowe ngerti sebab apa kok kowe ora ndang entuk jodoh. Mergo Gusti Allah sayang karo sampeyan. Wah. Upama entuk jodoh ra wununga bojomu malah didemeni kancamu dhewe, kowe malah ngloro ati ngono. Kowe mula disuwek-suwekke jodhone kudune bersyukur. Yo ngene Mas Sigit sampean yo sing nrimo. Pancen kabeh iki jatahe sing kuwasa, sabar nggih. Sabar, sesuk tak teri bojoku. Bojomu ndi? Ya? Lah sing nang omah sing putih blonguh wae, Apa? sapi. Oh, bojone sapi ternyata toh iki. Iya. Ternyata saiki doyan sapi barang. Iki kahanan. Doyan gulane. Menika wonten nama lho Pak Deplon. Murid dalu becange Bu Limbuk, matur nuwun sampun paring panglipur dhateng warga Ngaran nggih. Mliginipun warga Genuk. Wah nggih, mugi-mugi warga Genuk tansah pinaran ayem-ayem tentrem saking Gusti Kang Maha Kuwasa. Amin. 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 Nggih, menika nyuwun ngujiwat. Oh iya, Sip. dibagi wong telu. Oh iya. Mbak Marta.
Langga menika katuraken dumados warga kelurahan Genuk Ki Pamarsolan ingkang sami kepareng rawuh. Nggih. Saking panitia mangke nyuwun fragmen suminten edan. Oh, iya. Fragmen. Nggih, mangke. Lah, mangke fragmene kalih sing ngendang Jaipong. Yo karo sampeyan. Malah oke, semeter edan to? Nggih, mangke. Kelingang. Menenge. Mujiwat bertiga. Yeah. Larase pelok patet barang. Wah, duh. Lurobi nemo lurobi. Pripun Mbak Lila, pun entuk ijazah SPD. Dereng Pak, Dereng. tasih nunggu wisuda. Oh. Saya wisudanya gelombang 136. Lah niki yang mau terlaksana nek boten klentu 133. Oh, nggih. Sing penting pun, Sesau. pun rampung pendadaran nggih. Alhamdulillah aman weh. Tapi udah ini kan dibenerin juga kan? Dari revisi belum? Sudah. Oh ya Supaya wes. tinggal Yang nunggu penting itu. wisuda. Pendadaran rong revisi podo wae. Yang penting udah Wes. selesai. Sip. Sok nek wis ijazah metu dilebokne bank ya. Wah, pada Apa ya payu to, Mas? kon sekolah. Mujiwat. Coba dibawani urut ke Mbak Elisa. Duh Nimas Mus tikaning Ugi disimak Mas Rizky, weh Bapak Edik kembar. Nggih, sembah nuwun Mas Rizky. Ya. Ugi Pak Afif saking Pasian Jatirogo, salam nggih kanca CFC sedaya. Oh iya, kuwi kanca-kanca CFC Ngayuk Jakarta, nggih Pak Budi Kuntoro komplit. Mbak Ira saking Taiwan nggih, salam Mbak Tatin, Mbak Elisa. Mbak Elisa. Nggih. Bacutke Mbak Lila. Pak D Pluntang mengki requestipun mengki nganu fragmen napa menika wah nggih suminten edan nggih. Heeh. Sekalian menika Bu Joko badhe paring buket kagem Mbak Tatin mangke bibar niki. Oh buket. Oh iya. Tak kira kok jangan buket. Buket ki petengi. Buket. Tak kira panganan ya. Heeh. Lah tulisane buket. Ayo. Dindingane Pak D kita. Terus Semiro nyirenake krahlan koper Mbak Tatin sing marep untuk hadiah saking Bu Joko menika. ngilangke rasa kang samar Terus Mbak. tresnaku sundul wiyati
konjuk sedaya para kadang-kadang panitia. Oh nggih. Saking kula lare Gombang ingkang sapunika mapan wonten Genuk. Oh nggih. Oh nggih Martono. Pak Artono. Gombang Pak Artono Girong. Kawiwitan saking Mbak Elisa, ya Mbak. Lem-leman nguciwati yen nanggaket lati acincin alise salah bawane lencir kuning nang Semarang. Nino. Nah, Mbak Elisa ayo. kesan panguntan upamane sekar ojo ngangsing Jawa